أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده وشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه والذين معه والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا شكرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. Ayat yang kita bentuk barokah tawas niki wau lajengaken disae tumandhange tentarane Raja Talut ape perang kaliyan Raja Jalut. Dadi ayat cerita. Cerita apa gunane kanggo wong urip? Gunane ya kanggo pengangen-angen bapane cerita. Cerita waktu ngaji dulu. Cerita itu aneh-aneh aku saiki saka ceritane wong dhisik. Jadi cerita sing dikandung ing Quran itu pembelajaran kanggo tiyang-tiyang sing urip ngendi iki. Iki disebutna Talut niku diangkat dadi raja sing ngangkat Gusti Allah. Sing milih Nabi Samuel. Nabi Samuel iku nabi sing nerusno sabadane sedane Nabi Musa. Mergo Nabi Musa Baitul Maqdis ya Bani Israel kerajaane iku dikuasani kaum Amalekah. Kaum raksasa keturunane Ad. Keturunan Bani Ad. Nah, kejaran Nabi Hud. Wong dolim, wong merusak, wong nelukno pirang-pirang negara. Terus Bani Israel sambat ning nabine, mbok jenengan ku milihno ratu, jan donga nang pangeranmu ngono lho. Dadi pancet kelakuane. Kaya zaman Nabi Musa untuk mulai robakan donga nang pangeranmu, ora pangeranmu iki ora pangeranmu tak piye. Kaya pangeranmu kan ya pangeran kita semua. Kaya nyadekno ratu. Tenang wis donga, engko tak kadung diwehi ratu kowe dikon berjuang kok nyamu. Engko tak beli tak baleni awake.
kuwi cowakeme wis nabrak. Ana ya kulo mulku alaina. Lah kok terus iki dadi ratu piye wong cah rambut janji cah dhek kok jenengan dadekno ratu wong tukang ngono dadekno pemimpin model piye. Wananu ahaku bilmu diminhu kudune sing dadi ratu dadi raja dadi pemimpin ya sak kula-kula ngeten iki sak bola-kula anake wong sugih jos wong pangkat lha kok ngalut utahan sapi ora dibragap bodo malah kita sata binama nek nyek terus dikandani tol kuwi dipilih Gusti Allah dari mengaku ndongakno wis diwenehi pitutuh bantah mulai bantah meneh terus pun nek dhek tenang-tenang ratu sing dipilih Gusti Allah tandane apa dhek cara kene takoki aji-ajine apa pihak dhewe apa terus terang iki aji-ajine jimbate karo wong kene ayat yang takut wonge kok bakal iso duduhno mempersembahkan ngetokno kotak sakti kotak ampoh cara wong barat ngarani kotak pandura beri marana rene jenenge kotak pandura iki dito tabut nang jero ana gambare nabi mulai Nabi Adam sampai Kanjeng Nabi niku kotake niku ana gambare jerone gambare Kanjeng Nabi Adam sampai Kanjeng Nabi kita Muhammad. Terus disebut oleh Quran enek tinggalan sisa sejarah Nabi Musa, tongkate Nabi Musa, terus terumpai Nabi Musa, terus ana meneh bekas cuwilan lauhah utawa cuwilan remukan kitab Taurat sing dibanteng Nabi Musa nalika ngerti kaume beruzlah biyen karo wong 70 sampai merdek urip neh kae balik kan ngerti kaume padha nyembah bedhek terus lauhah iki cara papan tulisane kitab Taurat banteng wal alwah wa sunatil syiati dikak ditano biyen bolak-balik Nabi Harun juwaba jenggote dicengkiwe terus kitabe dibanteng. Lah nang kabeh kuwi ana remukane kitab alwah papan Taurat biyen. Terus ana madu putih sing dumadi saka mana iki sing tak terangno panganan sing dipersembahno nang Bani Israil sing ora usah masak teko terus bae malah njaluk liyane njaluk sirang utuh njaluk kangkung njaluk kol nang wis wujud peti sing maune tersia-sia anane wong Bani Israil sing dhisik kalah iku kok petine sawise ditinggal Nabi Musa Nabi Musa kan petine disiak-siake terus dicolong mbek kaum Amalekah. Terus mergo nek kaum Amalekah iku raja-raja raksasa iku petine disiak-siakno meneh dikeneng buruan. Terus dadi sumber penyakit petine terus diangkat malaikat digawa ning awan-awan ceritane ngono. Bareng wong Bani Israil njaluk tondo nek ulung rajane iki tandane engko bakal ana peti tenang petine terus mudhun wawang ditekakno tahmilul malaika kita ditakno digawa dipersembahno ning ngarepe raja tol raja sing lagi tinggi sudah lagi percaya nek kuwi ratu sing dipilih kanggo merangi kaum Jalut. Ayat niki terusno ceritane nalika wis berangkat perang gawa milih bocah-bocah enom sing cacahe 70.000 sing nekol iku berangkat perang saka saiki wilayah
ngadepi cuaca panas kemplung-kemplung sing pol-polan kowe kok bakal ngliwati bengawan sing kaline banjir kincling kok bening kincling-kincling diwanti-wanti engko aja nganti kowe ngombe ngokok ya ora oleh ngombe pokoke dicoba rasa ngelak ngorong ngliwati banyu kemrincing ora oleh ngombe tapi nyamuk tok setitik engko anggere sing ngombe wis pokoke ora katut bakal tersingkir ora kuat nyebut mlaku anggere sing trimo ora ngombe tapi nyamuk sithik tok engko ya tetep duwe kekuatan bakal dadi golonganku nah tenang kalau kelakuane Bani Israil ya yo ora enek dununge ngono iku akhire kliwati monggo atekno sampe ketol ngokok sing akeh meh kabeh maknane sik ora lagi dirangke palamma fasola monggo semangsane wis budhalan metu sapa Talutu raja Talut nyamahu Talut itu dadi raja gagah memang lo kan dianem winter maling teteke pokoke dempal apik dadi artistik terus lagi baru wis budal bil juluti kelawan tentarane tafsir jalan disebutke budal saka Baitul Maqdis saka Al-Quds saiki cuacane harun syadidan jalan disebut panas pol bare ngorong terus ketika Talut kolang dika sapa Talut inna waha ing temen setune Gusti Allah iku bekali bakal nyoba nguji kum ing sira kabeh binahare kelawan bengawan panas ora karuan ngorong diuji iki awake dhewe bakal diuji kabeh diuji ngliwati bengawan sing kincling-kincling banyune bening diwati-wati cacahe tentara maune 70.000 paman syariba paman mongko ta sapane wong iku syariba ngombe ngokok sapa man minhu saking bengawan walai sama ora ana sapa man ora iku mini saka golongan isun sapa gawe diteni ya diwanti-wanti ngono sakurunge nyemplung dawane diwanti-wanti kok diteni engko sapa sing ngombe ngokok kok bakal tersingkir ora katut golonganku bakal klenger ora katut golongane diwanti-wanti ngono wa malam yaqamhu wa malam sabane wong iku lam yaqman lam yaqam ora ngicipi sapa wong hu ing nahar hu ing banyu bae namu kota temen man iku milih sapa golongan ingsun sapa sing gak ngokok ngono ya cek katut masuk prajuritku ilaman kejaba wong ing tarofa kang nyamuk sapa man nyamuk sithik tok pisan ngene urpatan ing sak cawukan disebutna sore jelas kalimat nyamuk urpatan nyamuk sak cawukan tok suwik terus ditetesno gak oleh ngombe cobaan urpatan ing sak cawukan diadi kelawan tangane man diwanti-wanti kaya ngono iku nek imane Bani Israil ya wis kawit ini kaya awal kitab iku awal ayat iku kula ki nek nyenggaki ya wis kok tenang ae aku musuh aku kok lah iya to ya tenang sik wis tenang beres kabeh lho capo anger wis enek sing gelem menyang jangan wis benjut wae ya sak tercak metal terus kene lalu sak tercak kowe bari benjut ya wis wae manyar-manyar ya ge cepet bahasa kita lho pasar ibu mongko nuli padha ngokok sapa
tapi aja padha luhur aja ngasar lagi. Itu kira-kira nak boleh desa nanti milih luhur apa milih duit. Jujur aja lah, ora usah ngaku tek ngaku mesti milih duit. Engko nek jelaran milih luhur gak oman lho kok gak entuk. Mesti menang duit 100. 200 ngaku tek ngaku nyatane ngono dek. Hayo. Nah, iki yo ngono. Mirip jane diceritakan Bani Israil. Tapi kok ada tangan-tangan badhe kula kaya mirip dapurku dhewe. Ngono lho aku dhewe. Coba nek ngomong kuwi arek ora itu. Malah nemen. Lah ya aku nek paham itu kaya kelakuanku kaya ngene iki. Kanggo anak-anak awakku dhewe. Dadi kula nek maca Quran aku kan ora trine, ora artine. Isi nek minta wong apik kok gak memper blas dapuran iku iki nek minta wong elek kok lho kok jebles koyo aku kok nyinggung aku ngene isin dhewe gak kok nek arep manane kan aman iki mosok iki lah tukang maca Quran aku ahlimu terus nah kita terus cara sayat salahe ping 10 wae. Kita terus nasib illa falamma jawaza mongkol kang semangsane ngliwati salamma jawaza mongko semangsane ngliwati hu ing pengawan waladina lan wong akeh mongko semangsane ngliwati sapa kalau duwe pengawan gua ya kalau waladina lan wakai aman kang padha iman waladina ma'ahu sekalian kalau bareng lewati pengawan wong-wong sing akeh padha muni ngene kalau padha ucap sapa waladina la taqata ora kuat lana ora ana kekuatan iku maujud ngono kena tapi ben gampang paham kan ora kuat lana kedue kita alyawa ing dalem dina iki bijaluka kelawan ngadepi Jalut wa junudi lan tentarane Jalut bareng ngombe terus roh pasukane Jalut klenger dhisik ana uga aku ora bisa melok nyang aku rekasane ngono kok ora itu aku ora itu apa-apa padha mundur padha ora kuat karek sisa wong 313 akhire padha klenger liyane karek wong 313 tok dadi saka wong 70.000 iku diseler karek wong 313 biji jadi ora enek 1%, setengah persen ini enak. Nek 70.000 1%-nya kan 700 wong. Setengah persennya 300 itu kan bawae pinter. Hitungan duwe ya pinter itu tok. Pinter ada duwe. Tapi ya doa. Jadi wong 70.000 karene iso wong 313 iku apa sakti. Ya jambak perang Badar barang tentara muslim yo 313 wong kafir 1000 wae wong 313 nek wong yo belok do poso kabeh senjatane pas-pasan wong kafir poso senjatane lengkap ning perang Badar tokoe pinggul-pinggule sing mati kok pentolan-pentolane wong kafir nalika perang Badar. Jadi persis jumlahnya dari tentara Tolut nanti jari. Wong-wong wong matine padha ngenes. Nalika perang Badar sing Umayyah bin Khalaf kuwi saderenge perang biyen kuwi harus ngomongane ngendikane dawuhe Kanjeng Nabi. Alaika berbakal kenaan kaya Umayyah mergo nek nyiksa kliwat. Nalika dijak dalam perang Badar iku dijak Abu Jahal Umayyah iki wedi jane wedi Umayyah wah aku delane hubungane Muhammad
dia disiksa ora karuan Mekah niku budake wis dimerdekakno dituku Abu Bakar wis dimerdekakno sing mateni budake dhewe Bilal bin Rabah wong kang sombong kemendus iku matine ambek wong sing asor nek wong sing remeh nek dene ngono loro nek Abu Jahal kan wadi dhuwur wong gagah ora setara ambek Sayyidina Umar ambek Sayyidina Hamzah gedene wong sugih dan gedhuk gensine tinggi nanti mati barang iki milih-milih jaluke musuhe sing bapak kowe aku katune aku mati-matilah paling gak yang itu musuh Umar utawa Hamzah ngono dadi cek terhormat musuh padha wong gedene lha matine sing kuwatane pisanan wedhong sahabat Ansor kira to buah kuwatane nganggo pedang ambek Abdullah bin Mas'ud. Nah, Abdullah bin Mas'ud iku ucae cilik gendek. Nalika nang Mekah dinyek terus nek kenyak ya ruwai riyal bonang. Cara berjanji cilik gawean amal wedhus. Terus kakek ngomong nek kenyak wae nek nyeluk ya ruwai riyal bonang. Tahu pas sungane maca Quran pertama nyara-nyare medun niku Abdullah bin Mas'ud. Nek sing tau delok film Umar bin Khattab. Maca nang ngarepe Ka'bah sing ngene Abdullah bin Mas'ud malah cuwewe anane cara tutuke cuwewe nganti dapil nganti luka berdarah Abdullah bin Mas'ud. Sing mateni Abu Jahal terus matine Abdullah bin Mas'ud bocah enom sing bocah cilik tapi bener. Nah iki ya ono Jalut iki matine kok bocah cilik jenenge Daud calon nabi wong pitung karek wong 70.000 karek 313 padha mek jumlahe tentara badan padha ambek jumlahe nabi lan rasul sing termasuk anggota nabi rasul iki 313 cuman sing wajib diwerohi kok ning selawe ada tak badhe iki balik lagi nah bareng wis ngliwati jalan padha remokan ngombe menting-menting ngokop sawarke bagai ngombe ra kena terus munilah kota lana yauma bijal utawa juruti ngeri ro tentarane Jalut iki jumlahe kira-kira 100.000 lah Jalut gedene Jalut niku gak lumrah iki tak terangno dhuwure niku nek dimeteri ya ora nganti 200 meh kira-kira 200 dhuwure 300 topine anu waja helmne waja niku bobote 300 rita dadi ning Arab iku enek satuan berat jenenge enek rita enek jeram enek dinar enek dirham. Satu rita iki kira-kira setengah kilo kurang sithik. Jadi nek 300 rita ane tok helm mojone iku bobote karo tengah kintal meh. Ya kurang karo tengah kintal. Dhuwure Jalut iki gak lumrah jenenge kaum Amalekah, kaum raksasa. Dhuwure iku sak mil. Kabel kuwi 1626 meter. Wis anggaplah dhuwure Jalut kuwi karo tengah kilo. Lah nek gedung sing paling tinggi ora enek ngungkuli. Mulane sombong kaum raksasa dijuluki kaum Amalekah niku. Mulane enek sing wani wedi kabeh giris. Terus agek nyabrang Bengawan roh karek mobil 313 wedi kabeh terus menikah anu la kota lanang yang mau bujal ke junuti mboten sanggup niki kula Gusti cara merangi Jalut terus maksudnya ayat pola padha muni padha ucap sapa alladzina wong akeh
Jadunun akan podo meyakini, jadunun gol sing dimaksud ini meyakini, kan podo meyakini sapa ladina annahu yang setemune ladina iku mulaku wahi bakal ketemu Gusti Allah sing imane kuat supaya bakal ketemu Gusti Allah, menumbuhkan keyakinan yang atine, memotivasi diri, saling menyemangati podo menikam pirang-pirang biatin sangka golongan olilaten kang sithik golabat kang ngalahake sapa fi'ah apa fi'ah ngalahno fi'atan ing golongan kasiratan kang akeh wis ora apa-apa awake dhewe yakin wae najan rombongan kita kelompok kita ngursithik tapi yakinlah pirang-pirang golongan biyen sing rombongane ngursithik tapi iso gulung, iso nglinding, iso ngalahno rombongan kang akeh, pasukan kang akeh. Ngono mau bilillah sebab ini ning Gusti Allah, awake dhewe harus yakin sing yakin-yakinnya. Ajan golongane rombongane awake dhewe sing inggur sithik tapi angen-angen contoh sing wis kliwat ngono cara diceritani ngoten. Pirang-pirang kelompok atau pasukan sing ning sithik iso ngluburno, iso nggulungno pasukan sing akeh bilillah sebab ini Gusti Allah. Contone mungkin diceritano kisah-kisah Nabi sing dhisik, Nabi Ibrahim ijen iso ngluburno Namrud, Nabi Musa ngluburno Fir'aun lan sak banjure akeh. Biyen-biyen rombongan kelompoke wis sithik tapi iso menundukkan, menjatuhkan wong kafir sing rombongane banget akeh. Biinilah sebab ini Gusti Allah, saiki awake dhewe kudu semangat tenang lan mendukung ngoten. Wa Gusti Allah numasabirina nyumertani wong kang sabar-sabar kabeh. Jero bahasa kita bahasanya awake Gusti Allah tansah membersamai wong sing sabar. Sabar iki orang sulonan ngadepi piye wae ya sabar. Dibersamai menyertai orang yang dibersani tapi disertai dimanapun disertai Gusti Allah. Awake dhewe nek dina kocek bocah anak nggih cara nanti yang dibersamai disertai Pak Boe wis ae. Wis megawe dibersamai mandore dibaturi mandore wis ae. Mandor dibaturi bose wis pancen rumah tane. Tapi nek wong sabar dibersamai Gusti Allah, dikandhani Gusti Allah ya tenang wong sabar. Dikapakno wae ambek wong ditelah dipaitu dinyek direten pamane. Nek wong sabar dijanji nek Gusti Allah dibersamai Gusti Allah dibaturi Gusti Allah. Gusti Allah sing ngatur kabeh pangjone dunya. Tenang wong nek sabar niku ayem tentrem damai mergo dibersamai Gusti Allah dimanapun dia berada. Tafsir bil auni wan nasri kita sini dengan caranya dibersamai Gusti Allah dibersamai dalam memberikan pertolongan lalu memberikan kemenangan. Tulungi Gusti Allah. Allahumma as-sabirin. Tenang. Walamma barazu mongkol kang semangsane berhadapan sapa aladina bijaluta kelawan Jalut lijaluta maring Jalut wa junuti lan tentarane Jalut baru sak depan-depan. Jalut itu suarane menggelegar, suarane menggelegar kaya guduk wong berdiri kopine salah sumi ati ritlin helm iki 300 ritel. Satu ritel kuwi 4,8 gram, 4,8 kilogram. 480-an gram, jadi patang on luweh setengah kilo kurang. Jadi 11,5 kilo. Nah, salah sumi ati ritlin nek 300 ritel berarti sak kintal setengah. Helmet
tok. Kalau biasa musuh helme lek wis ora kuat. Ngerawan tiba helme pengen. Wong gak ora gedene yen musuh. Nah, bareng jaluk sumbar-sumbar maksud saya iki. Nek nang legendane dipelintir ambek wong Eropa, Sir David melawan Sir Goliath ngono Daud musuh Jalut asline ngono sing menang sing kalah jadan Nabi Daud cek calon nabi pas niku ngerti Jalut sumbar-sumbar genten tolong ngumumno sapa sing iso mateni Jalut bakal tak kawinno oleh anakku ape tipe anak ratu ya tolong bisa dadi ratu iki maune sing maune sangon sapa sing iso mateni Jalut bakal tak pek anak mantu kalau tak dadekno tak bagi sak sigar semongkone kratone unasifuhu dibagi separo edang cara kene sak sigar semongko bahasa Arabe wa unasifuhu fil mulki tak bagi separo edeng ing dalem kratone dadi tak pek mantu tak weki kraton sak parone kraton iki yang bisa mateni Jalut. Bareng wis depan pasukane Jalut pasukane Tolong terus padha donga. Padha ngucap sapa aladina sing dadi prajurit Tolong Rabbana do pangeran kula. Afril mugi maringi ngoten kena mugi natrapi panjenengan alaina dumateng kula. Sabron ing sabaran ya Allah Gusti cara kono kene ngadepi sarang sing kaya-kaya di luar kemampuan. Afril alaina panjenengan paringi kula kesabaran Gusti. Wasabbit lan netepana panjenengan aku damana ing sikil-sikil kula sedaya telapak kula sedaya. Maksudnya pendirian kami teguhkan pendirian kami sabit apa damana ing ngoten. Padha donga jaluk sing diparingi sabar dan paringi kuat pendirian iki nek ndonga wae dhewe manane ndonga Rabbana Afrik iki manane. Bedoro manane. Afrik mugi nibaaken apa maringi jenengan alena ing atase kula sabra ing kesabaran wasabit lan tepaken panjenengan aku damana ing pendirian kula wangsur lan mugi panjenengan nurunaken panjenengan nadhaten kula ala kaum ing atase kaum kafir al kafirina kang padha kafir kabeh. Padha ngono ceritane ana wong sing duweni anak 13 nang perjurite iku klake kaum Tolong ana wong anak 13 sing paling cilik jenenge Daud iku jek umur 13 tahun jek awal digoleki wedi tondo-tondo pergone jedune kabut iki ana minyake barang tondo-tondo bocah sing iso Jalut kuwi kok ucahe umur semene kira-kira umur 13. Engko carane tetesi minyak nang sirahe yen ora glender ya kuwi ucahe. Tenang di antara wong-wong mau nek ciri-ciri khusus nek sing mirip tondo-tondo rahasia mau bocah sing jenenge Daud. Terus ditekakno tenang didadasi minyak ora glender. Ucapku yo wani aku kula sing siap Gusti. Lah ning perjalanan Daud kuwi kepethuk ana watu ping 3, watu sak kepelan ngoten ping 3 nyeluk-nyeluk. Daud aku gawonen aku watune mbahmu biyen Ibrahim. Cukup watune diadisa. Terus nek mlaku neh ana watu ngomong neh ya Daud kunni Daud aku ki jukuken
meneh Mbah Biyen Ishak. Nabi Ishak itu cek leluhure terus enek meneh telung terakhir ya Daud Putni aku bawa aku wadune Mbah Yakub. Akhirnya waktu telu diwadahi. Nah terus berhadapan waktu telu mau dibawa dikepal itu dari siji. Nah ini Daud itu duweni kehebatan luar biasa, bocah duweni irhas. Irhas itu kasekten, kalau saiki kasekten kehebatan sing diparingi Gusti Allah ning calon nabi. Cek calon nabi itu jenenge wis ijek wis duwe kehebatan jenenge irhas. Kaya sing sepuluh nang terjadi irhasan lil nubuwati wa i'lam bi annahu muhtaru wahid ala wa mujtabah nang balaharo. Tau maca tapi ra doman. Walharon dawila kadi khawari wa ibiyah irhasan lil nubuwati wa i'lam bi annahu muhtaru wahid ala wa mujtabah. Tau maca kira tau maca nek janjen tok nang ngono kataman ning wah tok saya kira tau maca teko kuwi ya teko baru terus baru kaca terus wis. Jadi calon nabi iku wis duwe ciri khas, duwe tenger. Nabi Daud yo wis calon nabi umur 13 tahun lah wis duwe apa. Nabi sing diangkat nabi yang kecil bayi iku Nabi Isa sampai Nabi Yahya. Nabi Daud iki cek calon nabi. Waktu terus dikepeli dari siji. Kadang-kadang terus nek mateni wae begini ngeplit tekan. Jalur ngerti jalur sing maju ya lho kabeh apa lele cara basa kene kok. Aku mateni kowe. Singkat cerita terus dikeplit tekan iki nang ayate ada becik dikatakan becik jus iki. Jes dino bar iso wis ganti jus telu sing dereng gadah kuliah iki. Tetep semanten. Boleh mengke tujuh papat itu. Sirul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, subhanallah, subhanallah, عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته بسم الله ما شاء ولا يسوق الخير إلا الله بسم الله ما شاء ولا يسوق السوء إلا الله بسم الله ما شاء وما كان من الله بسم الله ما شاء ولا حول ولا قوة إلا بالله لا تسبحانك إني كنت من الظالمين اللهم أمرنا بالدعاء ووعدنا بالإجابة وتأمرنا وأمرنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد اللهم يا الله يا رحمن يا رحيم يا لطيف يا خبير يا سميع يا عليم يا مؤمن يا من السلام يا ذا الجلال والإكرام يا عزيز يا جبار يا وهاب يا قهار يا لطيف يا كريم يا عليم يا حليم يا الله يا رحيم يا رحيم يا ودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد اللهم لا تدعنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته ورجته ولا تيدا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ضالا إلا هديته ولا عيوبا إلا سترته ولا حاجة إلا لك رضا من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها اللهم يا ميسر العسير